Kecil saya ngarasani. Wah. Panjang wis rontok berarti. Angin sih do riwet berarti.
Rambut gawe lho gitu. Iya itu melewat jarang memang lho. Loh. Iki mono, dino rek ya. Hah? Iki sedino riyo lele. Masa tapi bodo kupat. Kupat yo nek bojone bareng. Lah rumah sang. Iki mono ra blok lele. Soale iki ora kobong. Lah ya bayaran piye? Bayare komplek. Iki rasa ora bayaran, Bu. Ora bayaran. Berarti ora bayaran. Sambatan. Kowe kaya ngomong sambatan maksudnya piye? Heh? Kok ngomong sambatan maksudnya piye? Lah iki tanggamu nang sambatan. Sambatan. Lah iya le. Lah aku nek ngomong sambatan ora mestine lho, Mas. Lah piye? Heh? Lah aku kok iso ngomong sambatan lho. Heh? Piye? Lha kok ora ro? Ora ro. Bose lho. Iya. Pakane dhewe. Iya. Bose lho. Karon. Boke yo tinggal. Putune gano. Putune iki. Ponakane yo gano, Bro. Lho ponakane yo tukang gol. Lha iki barongan ta apa kok? Sak omah ditanggap dhewe. Heh? Lah ya Mbak Dewi nganu nanggap barongan tukang dok bacen yo. Lah yo, lha sak omah ditanggap dhewe kok. Kowe ra ono perkarane nek sak omah ditanggap kabeh. Perkarane apa, Mas? Irit beras. Kok iso ngirit beras? Lah nek ora lha sing masak ning kono gak ono mesti jujur mangan ngene kabeh. Ora iso, aku ora percaya nek ngirit beras. Berarti ora iso. Heh? Ora percaya. Aku nek ngirit beras iki ora percaya. Ya ora percaya. Lah nek ngirit dhuwit aku lagi percaya. Iki iso ta? Hah? Iso. Berarti ora iso. Piye? Lah saiki bose lo nyaron. Iya. Lah boke yo nyindir. Lah pakane yo ngemsi lho. Putune gano. Ponakane yo gano. Putune nek ayo tegong. Lah saiki cara ditotal siji-siji, Mas. Heeh. Saiki kena pirang juta iku? Eh? Saiki ngono ae lho, Mas. Ora ngirit ku piye? 3 juta. Lah yo. Ora 3 juta dhewe lho. Rino wengi lho, Mas. Iya yo. Lah yo. Ora apa-apa, Tet. Iki nyeles-nyeles golek pasaran ning kene. Pasar dagangan kok piye kok pasaran niku? Mas kowe golek seduluran ning kene lho. Lah nek seduluran ya aku percaya. Wong iku aja ngaboti dhuwit, wong kudune ngaboti dulur. Lah kok iso ora ngaboti dhuwit? Lho piye? Ya. Aku berkah terus ayo. Kok iso ngaboti dhuwit piye maksudem? Lho, dhuwit ku sing digoleki. Sing ngomong sok. Aku dhewe nang golek nang kasur ora